Bismillahirrahmanirrahim. Bab sabri. Bab mentilake bab sabar. Qala dawuh ta'ala ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru. Ya ayyuhalladzina amanu ya wa amanu kang padha iman sapa ladin isbiru padha sabar sira sabiru. Wa sabiru lan padha betah-betahno. Iki maknane isbiru wa sabiru. Maknane werna loro panjenengan. Ana sing maknane siji padha betah-betahno sira kabeh ing ngatasé nglakoni taat. Lan betah-betahke ngatasé ninggal maksiat. Lan yo sabar nalika kena musibah. Sabar iku nang maknane isbiru. Wa sabiru lan padha adu sabar. Apa? Adu sabar. Nek ngene makne nyuwuna iso diparingi sabar nalika ngadepi wong kafir. Dia betah-betah ya. Intine pokoknya jenenge sabar ngampet betah-betah. Wa qala dawuh ta'ala wa nablunakum bisya'in. Wala nablunakum yakine arep nyoba temenan ingsun sira kabeh bisya'in lawan siji minal khauf nyatane saka wedi. Wal ju ilan ngeleh wa nafsin lan kekurangan. Wa suda minal amwali saing bondo wal anfusilan awawaan. Was samarat lan wong kang lan woh-wohan. Basyir lan bebunga sira as-sabirina wong kang padha sabar. Gusti Allah ki arep nyoba ning awake dhewe dengan sesuatu. Apa? Siji rasa wedi. Loro ngeleh, telu sudone bondo. 4 sudone awak ya lara apa. Wasamarat lan sudone penghasilan. Basyir lan hubungan sama as-sabirin. Tapi dari sekian banyak wong sing dicoba dening Allah kuwi Kanjeng Nabi didhawuhi kon bebungah wong-wong sing do gelem sabar. Nek ayat terus kan sapa wong sing sabar kuwi? Alladzina idza asabatum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Wong sing sabar ya ketika ketaman coba apa wae werna iki sing disebut kuwi dheweke iso muni inna lillahi wa inna ilaihi kabeh dari Gusti Allah. Bakal bali nelson. Wa qala dawuh ta'ala inna ma yuwaffa den tuhoni sapa asabiruna pira-pira kang padha sabar ajrum ing ganjarane sabirun yo iri hisab kelawan tanpa hitungan. Wong nek gelem sabar ganjarane arep dibayarke dengan tanpa ana hitungane. Pol-pol. Wa qala dawuh ta'ala walaman sabara yaktine utahe wong sabar kang sabar soman wa ghafaran ngapura soman. Iku inandalika tekine temen sedune mengkono-mengkono. Man sabara iku lamin azmul umur yektine saking sejatine pira-pira perkara. Wa qala dawuh wasta'inu lan padha amrih pitulungan sira kabeh bisabri lawan laku sabar wa sholati lan salat. Innallaha nusalli iku ma'as sabirin bareng kang padha sabar. Wa qala lan dawuh sapa ta'ala wala nablunakum yakni arep nyoba temenan ingsun ing sira kabeh hatta nak lama saya ngerti sapa ingsun al mujahidina ing propro kang padha berjuang atau jihad mingkum sing sira kabeh wasabirin lan wong kang padha sabar. Ayat iki nek dimaknani dadine yo dawa banget ana ing tafsirane. Gusti Allah ki arep nyoba awake dhewe sehingga Gusti Allah ki arep iso mengetahui. Janjane ya wis ngerti Gusti Allah. Tapi kan kejadiane kan urung. Ngerti piye? Ngerti nek awake dhewe kuwi do sabar. Di mula kadang wong ki dicoba dengan beberapa hal sing memerlukan kudu gelem wong ki berjuang. Jadi misalnya contoh sing gampang lah. Iso ora terjane Gusti Allah iki gawe masyarakat, sebuah masyarakat kuwi apik kabeh semua. Ibadah kabeh, ora mesti maksiat.
saking isane. Tetapi nek ngono kuwi kan ya ora ana perjuangan. Mula di sisi yang lain terus Gusti Allah iki nitahke ana sing do maksiat, ana sing ora ibadah. Iki memang dinggo nyoba sing do iman iki do gelem berjuang ora. Sehingga engko arep ketok. Siji le gelem berjuang, loro le gelem sabar. Sabar piye? Sabar ngadepi wong-wong sing ora apik kuwi. Arep ketok. Lah, laku berjuang dan laku sabar kuwi adalah ibadah sing dhuwur banget. Kuwi nek ora apa istilahnya ora dipicu nganggo coba ora metu. Ora iso. Jadi misalnya iku mau kok ndelang masyarakat wis apik kabeh. Ora ono wong dakwah. Apa dakwah wong apik kabeh? Ora ono gelem berjuang. Ya ya, jadi anane coba itu memang ada maksud. Artinya tumrap wong mukmin coba itu kadang bukan sesuatu sing nyusahke. Bahkan justru dengan coba kuwi iso diperoleh keuntungan sing berlipat-lipat daripada nek ora dicoba. Iki kaya wong pinter bisnis. Wong ki nek wong bisnismen tenan itu menganggap sebuah apa ya? Kesulitan itu sebuah tantangan dan sebuah keberhasilan. Jadi mungkin nek tumrap wong liya iku dianggap musibah, nek tumrap wong sing ahli bisnis tenan justru itu dadi peluang sing gede. Di wong imane tenanan ya ngono. Ada suatu peristiwa sing ketoke jane nyusahke ketoke. Ning di sisi yang lain janjane ku nek dijupuk hikmah, dijukuk apike kuwi gede banget apike. Akeh banget ganjarane. Contoh misalnya wong diparingi coba apa lah. Kok gelem sabar? Lah sabare kuwi ganjarane tapi ya panjenengan nek ora dilatih ra iso. Mula nek cara ning ayat sing ngarep wong sabar iki piye to? Kuwi alladzina qalu idza asaban muslimin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika dicoba apa wae dheweke iki iso pikirane atine kuwi duwe anggapan bahwa halah kabeh iki mbek Gusti Allah. Aku kira ndek apa-apa. Lan kabeh ya bakal bali rono wong aku wae ya bakal bali rono. Sehingga ketika dicoba apa wae nek wong kok duwe anggapan ngono kuwi ya ora susah-susah banget. Wong sadar bahwa kabeh-kabeh kuwi mbek Gusti Allah. Lah wong iki dicoba lara, dicoba kelangan bondo, dicoba apa? Iki lek ketok susah mergo apa? Dhewe. Mergo rumangsa kuwi ndeke dhewe. Aku sing mari dadi ketok susah. Niki dadi ayat-ayat iki akeh banget jane nang Quran kuwi sing ngendikake urusan masalah sabar, baik utamanya sabar atau bentuk sebuah kesabaran dan lain sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Haris, Malik bin Abi Malik Al-Haris. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru utawi ganjaran suci itu syatrul iman, separuh iman. Alhamdulillah lan utawi ganjarane maca alhamdulillah wa tamlaul mizan. So ngebak-baki timbangan. Wa subhanallah alhamdulillah yang utawi ganjarane maca subhanallah alhamdulillah kula tamlaani ngebaki karone. Au tamla utawa ngebaki maing barang bainas samawati wal ardh. Wassalatu utawi penggawe salat iku nurun dadi padhang. Wassadaqatu utawi sedekah iku burhanun dadi pertanda. Wasabru utawi tingkah sabar iku diaun dadi madangaken. Wal Qur'an utawi Qur'an hujjatun bisa dadi hujjah kedue sira au alaika utawa marang sira. Iki lafal laka karo alaika kuwi maknane kebalikan. Nek laka kuwi manfaat ning kowe, nek alaika kuwi melarat ning kowe. Maknane piye? Al-Qur'an kuwi ketika diwaca
ya iso manfaati ning sing maca. Ning ya iso mlarati ning sing maca. Tekor. Ya kuwi, no. Mungkin dikataake Al-Qur'an hujjatun laka aw 'alaika. Bahaya. Quran kuwi iso dadi hujjah, iso dadi apa ya? Hujjah itu adalah jawaban utawa apa nek saiki ya kaya dalil tapi kudu dalil. Jadi hujjah kuwi pertanda lah. Nyangka. Pertanda utawa ya kaya dalil kuwi, kaya dalil iki lak ana sing kaya nek nang pengadilan iki lho. Sanggahan. Saksi iki ana loro. Saksi ana saksi meringankan, ana saksi memberatkan. Quran ki ya ngono. Quran ki iso mlarati nabi, artine ketika kita tidak sesuai dengan Quran lah, Quran ki arep mlarati, justru arep lah ora pas Quran ya oke. Memberatkan hukuman. Di antarane misalnya maca ora bener kuwi iso mlarati. Di antarane maca ayat-ayat sing kudune iki awake dhewe kudu nangis barusan malah maca karo cengengesan kuwi yen iso wae. Mergo ngopo? Mergo ora ngerti karepe. Kuwi berarti Quran diwaca iki ora manfaat, ini malah melarati ning awake dhewe. Ning ya iso manfaati. Manfaatine jelas. Tinggal maca Quran iki gede. Kulunas utai sekabehane manusa iku yahudu padha budalan esuk. Wah, babayun mongko tumuli padha adol to dodol sapa nafsu ing awak dhewe kulunas. Pamu tikuha mongko utai wong kang medhikake ing nafsu au mubikwa utawa au mibukwa utawa ana kalane wong kang ngrusak ing nafsu. Maksudnya kabeh wong kuwi pendak esuk, artinya tiap hari penggaweane lak fabaiun nafsu famudra au mibukwa terhadap dirinya sendiri. Kuwi lak warna-warna. Ana sing ngedol awake, sing ngedol awake iki ya dijolke sesuatu sing nguntungke. Contone awake diwungi badan ning Gusti Allah padha karo adol awake karo pangeran. Allah ana ayat innallaha yashtari 'alal mu'minina. Gusti Allah nuku awake wong mukmin kanthi rega sing larang. Ning ya ana wong sing pamuk tiku wae. Medhikake awake ndina. Terus ndikake iki piye? Oh. Apa? Dibebaske, ora kon ngopo-ngopo. Ini seolah-olah kaya urip ki ndeke dhewe. Dan tidak ada tuntutan apapun. Ya gampangane wong ora ibadah. Ora padha karo merdikake awake dhewe. Bahkan urip ning donya kuwi merdika ngopo-ngopo oleh. Kemudian ora ana aturan cara ngomong. Au mubiku utawa nang wong kang ngrusak ing ati. Rusak ya pancen dirusak dhewe. Dirusak dhewe. Artine keadaan wong ning donya kuwi kan penuh. Maka ning donya iki ya ana kalane sebuah pilihan. Awake dhewe arep ngopo bebas. Oh, karek wani ora nanggung risikone. Jadi konteksnya adalah bersih kuwi Kanjeng Nabi ngandhake bab sabar lima wa sabru dia pun. Wong belum sabar kuwi atine padha. Jan ana pribahasa Arab bahwa sabar kuwi rasane kaya broto wali ning hasile kaya madu. Nalika aku sabar ya pancen pahit tenan. Ning hasil saka sabar mesti lagi mesti